Gong. Ketok le mati kok luwih cepet awake dhewe mbangane Semar. Mosok mengko to. Weh, sapa iki, Tru? Lho, sapa iki, Tru? Ndara Antasena kok. Kok awake dicat ireng barang aleman. Kowe lak ajar modar we. Nek cara ngene dhewe pancen Ndara Antasena iki nun sewu nganggo gelung. Lho, rada ndangak persis Ndara Werkudara kene iki nganggo kuku. Iki ora, iki gagrak kene Ndara Antasena kaya ngene iki. Waduh. Gleleng gondrong barang. Melu pang po? Pang apa? Wong ora mentalmu ora gedhe. Ameng bapakne lara kok nangis. Bapak kuwi lara wis tak ajab ndang mati. Gek lambemu elek to kok ora. Kowe iki anak model piye to? Model saiki. Lho. Anak kok model saiki ora? Anak saiki ki ndi sing do ngabekti karo wong tuwa? Hah? Tak takon. Anak saiki ki ndi sing do ngabekti karo wong tuwa? Ya isih ana siji loro. Ning oke-oke racak-racake wis do ninggal tata krama, do ora ngrebekti karo wong tuwa. Monggo sing jeneng wong tuwa ki ora butuh dipunjungi kung gajah saben dina. Ning butuh dingabekteni karo anak, butuh dikormati karo anak, nonton anak kuwi tata krama unggah-ungguh, tur ngerti marang subasita kuwi wong tuwa wis seneng. Ha ta? Ha iya. Saiki ndi ana bocah sing ngabekti karo wong tuwa? Kongkon kuwi alasan. Ha iya ya, Gong. Ha iya. Kaya anakku kae wis mbok men. Tanengke wae kok. Ya wis ben terus kowe matura. Bagong, bapakmu ya gene. Ngaten. Pun wonten sesasi niku bapane ku sekarat. Oh, jangkeme Bagong ki elek. Meneng to, ora tak omong aku tak matur sik. Mripate kecap, kecip kula takoni, butuh apa, Pak? Nek bapak butuh apa-apa, ngendika karo anak-anak. Nek bapak arep eling apa-apa ngendika karo anak-anak. Anak-anak mesti bakal ngesto padha dawuhe bapak. Ora meneng wae ngono kuwi. Sing upakara nggih meng kula. Bapak saniki kula sing upakara, merga ora ana sing upakara. Petruk ya jarene nek dikon dinunuti bapakne lara, sibuk. Ora ndek kesempatan kula pentah wong tuwa, gareng nek dikon ngomong karo wong tuwa, didokoki wong tuwa, alasane sawahe akeh, pendhake iso nang sawah, ora sempat kula pentah karo wong tuwa. Kaya ngeten niku anak-anak saniki niku. Nek bapakne wis arep mecicil, do dititipi wae do ora gelem do kon kula pentah wae ora gelem, ora do ngelingi jaman cilik. Untung isih enten kula. Iya, Bagong. Lah bapakmu apa ora mbok goleke jamu? Mboten. Ora mbok goleke tombo. Angel banget wong sing jeneng kon maem tambene mingkem terus kok. Nganti bingung kula niki. Saniki kuru nika kula. Sesasi mboten tangiske ngamben niku awake entek tek. Wetenge sing maune blegendonge dadi entek. Iga-igane kecok sing lemu mengkari ndase. Jangan usah nanti ketoto kromo tenan. Menengok bahane kowe iki matur kok nangis iki cara ngendi? Ngaten niku. Lah terus pada suatu ketika opo kuwi Bagong? Kuwi ya lali aku. Lali nek matur ning ngarepe ratu. Sawijining dina kula gareng karo Petro niku tetengok nunggu bapak bengi-bengi nika do melek. Iya. Ah terus bapak niku dilalah kok watuk guk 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 ngono. Tak kira nek kirek. Bol watuk bapak. Arep tak gusah kok suarane nek ngamben. Wah, ayo wis genah nek bapak watuk. Ngopo Pak mimik apa piye? Terus kula jukuke wedang putih kake sedotan nika kula jejelke teng mulute bapak terus disedot. Bareng niku kok njaluk udut. Niku jam 2. Jam loro bengi nggih terus watuk terus dawuh kali kula kali Petro kali Gareng kira-kira anakku sing gelem tak kongkon sapa ya ngono wonten niku terus kula maju aku Pak aku anakmu sing ragil konen ngopo Pak men bapak mari aku manut aku tak kon nyemplung segara wae aku sagoh Pak demi bapak wonten niku mboten wonten anake loro sik jenenge Gareng karo Petro niku masrahke tenaga gue bantu bapaknya ragelam yang doting cermimin ya
Terus bapak ngenten iki ya wis sing tak tuding Petruk karo Bagong mangkato ning negara Ngamarta. Iya. Terus lha ngopo Pak ning negara Ngamarta? Kowe nek kepengin bapakmu isih urip, pengen bapakmu ki lestari, le momong karo kowe, pengen bapakmu ki lono urip ana ing jagat, kowe suwana sinuwun Prabu Puntadewa, Pandhawa 500 ana rawuh mrene ning gawa pusaka. Ya kuwi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Ngaten niku. Nah, sowan kula mriki sanipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma menika wonten suka lilaning penggalih ngemuti. Bila sampun marang Mbah Makaping-Kaping bapak mriku bantu dateng para Pandhawa. Momong dateng para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti caprang. Pandhawa mboten pisah kalian bapak. Nek nganti bapak men kepengin butuhke Pandhawa lima cacahe rawuh teng Karang Kajempel sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada ora kelakon. Niku ateges Pandhawa niku nuwun sewu satriya sing mboten ngerti males kabecikane wong liya. Mula terus terang nek kula sowan mriki Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kajempel kula wis mengajukan surat pengunduran diri. Pengunduran diri minangka apa Bagong? Minangka abdi negara Ngamarta. Terus apa gunane kula kebian nglesot teng negara Ngamarta men butuh Pandhawa rawuh teng Karang Kajempel dadi srana tambane bapak kok ora kelakon. Nggih to? Percamu. Percuma. Hah? Percuma. Percuma. Nggo ngapa kula ngabekti karo sampeyan? Ning jebul sing kula labuhi, jebul sing kula bantu. Jebul sing sane sing kawit biyen kula ewangi niku ora ngerti males kabeciane kali Bapak Semar. Pun cekap semanten atur kula. Nek enten pangandikan sang Sinuhun Prabu Darma Kusuma kula ajeng midhangetaken. Nek pancen Sinuhun Prabu Darma Kusuma paring dawuh, Bagong Pandhawa ora iso teka ning Karang Kadempel. Sampeyan wis rasa nyebut kula abdi, sampeyan rasa nyebut kula apa kawan, sampeyan rasa nyebut kula kula menika batur sampeyan. Kula ora arep manggon sabet sapon negara Ngamarta. Titik. Stop pikir wae, Gong. Wis. Nek ora melu ndoro Pandhawa kuwi kowe arep mangan seko sapa? Ngemis. Ngemis kok dipengpengke ora. Mbok yo nek omong ki sing nganggo dipikir ora waton omong. Konjur mengundurkan diri. Kowe wonge jiri kok, Tru. Kowe wonge ketergantungan. Hah? Kowe uripmu tergantung karo Pandhawa. Ya nek Pandhawa isih butuhke kowe terus. Nek Pandhawa wis ora butuhke kowe, arep ngopo kowe? Arep ngemis-ngemis nembung dadi abdi ning Pandhawa. Heeh. Wong ki ndek jati diri. Mengono iku wedi ora. Ana aku ambek wis paribasan nek Pandhawa ora iso nglabuhi karo bapak, nggo ngopo? Nglabuhi Pandhawa, wis ora ana gunane. Apa sing diparingi Pandhawa balik iki kabeh? Kowe diparingi apa? Lemari. Utawa balike. Warkosa terus wis tak dole. Mbak tak nebus aku. Ya pokoknya tak kon ngikhlaske. Ya tegese kira kon sekuwen. Ya men. Iya. Tak modasmu lho. Kowe iki senengane ngigol-ngigole aku le omong kok. Bagong, wonten dawuh. Keloro-loro atiku Bagong. Sami. Kula janjane matur enten iki niku. Kula ampet tenan ati kula. Mergo kula mriki nyawang bapak niku wis kaya kunarpa. Bapak ndhe pengarep-arep Pandhawa rawuh mriki. Ning kok sampeyan kula kula matur kaya ngoten kok malah nangis. Sawang Pandhawa mung kari papat. Lho. Sing siji ilang nanti. Sing siji lunga Bagong sebab we ditundung karo bendaramu sinten bendaramu jadi pati ya kuwi Werkudara. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Iya Bagong wis jan ora pisan ora pindho kok kowe ki wer wah ngapa to nek ngrampungi masalah iki nganggo ati sing sabar ngapa aku tak takon. Lho, aku ngelihat sampean ki ora ana salahe. Mergo aku ki batur. Batur ki pangembating catur. Kula warga kok
tinggat-tinggatan ora cocok kon minggat, ora cocok kon minggat. Sampeyan krasa mboten? Nek Ndara Sedewa niku putrane Dewi Madrim wis seda karo Prabu Pandhu, sampeyan putrane Ndara Kunti. Sing jeneng adiku alon niku nek iso dirokti, diopeni, diragati, didadekke wong, sampeyan entuk pahala. Ora malah kon minggat. Wah, susah aku nak gagas kaya ngene. Aku ora manut karo aku, ora manut karo tuture wong tuwa ki piye? Nuwun sewu. Iya. Saman kok ya ora ngeleke. Iya, Bagong, aku kalah rembug karo Werkudara. Ala dene le dadi pembarep. Kudune sampeyan kuwi iso mikir. Nek Werkudara arep nundung adine, sampeyan menggak? Werkudara, jangan, jangan ngono. Ora kok meneng wae. Ha gunane apa dadi kakang barep? Iki ya ngono, sing bagus iki meng wah. Lek mempeng nek ana wong wedok ayu. Nek ana masalah meng klecam-klecem, kepiye? Kok dadi Pandhawa kaya ngene iki kepiye kahanane? Nuwun sewu, kula tak nyuwun pirsa. Masalahe apa? Jan bocah iku malah begijikan dhewe iki ngono. Sapa-sapa diseneni, sapa-sapa di. Adimu ki piye becok? Sapa-sapa anggape kaya andane digetak-getak. Pun kajenge nang kemawon, mbangane nguyu sak nggon-nggon nang kemawon. Mergo Bagong nek nesu niku nguyu sak nggon-nggon nang kemawon. Pripun sebabe apa? Sebabe Sedewa nggondeli pustaka Jamus Klima Sada. Lho, kono bungane pustaka Jamus Klima Sada? Iya, Bagong. Terus ngene kowe tak critani. Nggih, ning ampun dawa-dawa. Iya. Bekah lho ning rungokke. Iya, iya ora dawa, Bagong. Ora apa-apa. Dawane ngempuk percuma. Iya. Oh, mesti nyengenges to. Anggur muni omongne mesti nyengenges to. Aku mbayangke aku dhewe to. Ha iya. Pun, nggih crita. Ngene ya, Bagong. Nggih. Koko Prabu Ndarawati rawuh. Mriki iya ngandhakake yen Ndarawati kuwi ketaman Pegebluk bisane Waluya yen to tinombalan pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada tumuli kabeh sarembug pustaka Jamus Klima Sada diboyong dening Koko Prabu Ndarawati ya mung Sedewa sing ora matuk, Sedewa sing ora cocok. Tumuli Sedewa didukani dening Bendara Munjodipati nganti dedrek nggone ndukani wekasan Sedewa ditundung lunga saka negara Ngamarta. Waduh. Berarti niki pusaka pustaka Jamus Klima Sada ilang utawa dibeta Sinuwun Ndarawati. Iya, Bagong, mula aku ora bisa mene wangsulan rawan kowe mergo pendhawane ora ganep, pusakane ilang, Bagong. Wah, wis tru. Yo. Mulai karo mampir golek bandoso. Lho ngopo? Bapak jelas mati iki. Tambane ra ana kok arep ndi meneh parane. Ya engko gareng nggih kon bedah bumi. Ha ya wis ngono wae ndak. Ambangane iki dadi masalah, dadi geger amal ora karo-karuan. Ajare kowe arep belani bapak nganti tetes sing getihmu sing pungkasan. Lho, nek pancen kowe arep belani karo bapak, perkara iki diglejah kok, diunceki. Sing bener piye? Sing kudune kepiye kelakone ora manut karo kahanan sing kaya ngene iki. Wah, jan susah aku nek gagas kaya ngene. Nuwun ampun lho. Sampeyan kok ya nuwun pangapunten. Ikhlas lahir batin maringke pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada dhateng Sinuwun Ndarawati. Mergo Koko Prabu kuwi sesembahanku. Nuwun pangapunten. Saniki ampun gagas Sinuwun Ndarawati menika sesembahan sampeyan. Ning kudu ditonton. Mula ana tetembungan ngendikake ratu kuwi nek siniwaka aja ming per anu netra waloka tegese netra batin lahir tok ning netra batin diwengake utawa permana jati wonten nika merga jaman saiki akeh sing marojo saka selo-selane garu ketoke kanca ning dadi mungsuh ketoke sedulur ning tegel karo kancane menika nuwun sampunten menika kudu dipun penggalih. Kelebet lakon sing dumati wonten negari Ngamarta mriki, ketoke Sinuwun Ndarawati. Terus diparingi pustaka Jamus Klima Sada. Nuwun sewu. Nek nganti niki mengke dudu Sinuwun Ndarawati. Ternyata dudu Sinuwun Ndarawati terus pustaka Jamus Klima Sada ical. Pripun ya? Sapa sing arep disalahke?
sapa sing arep golek pustaka Jamus Limasada? Ora ngawur dadi ratu ora gampang. Ora mung iya. Iya gampang dapusi wong. Wah, sampeyan iku sembrono kok sinuwun. Ora es matur bola-bali to. Pustaka Jamus Limasada menika panggesanganipun para Pandhawa. Nek Pandhawa kelangan pustaka Jamus Limasada menika ngibarate wong sing ora seneng karo para Pandhawa, ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Tatur walik. Walik, ha? Turta. Oh iya, Ndeng. Turta. Ning turta iki kok kualik pemikiraja. Pustaka Jamus Limasada menika dados panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Nek nganti pusaka ilang, Ngamarta kawulane pating blengkah ora karo-karuan. Pripun nek kaya ngoten niku? Aja nyawang Ratu Ndarawati. Aja nyawang Ratu Ndarawati kadange tuwa. Para Pandhawa ning kudu diteliti, kudu ditresih. Ngoten lho, kena dipasrahke, ning dicek dhisik. Werkudara Ndarawati tilik ana ketaman pegeblok apa ora? Werkudarane mangkat bubut. Nek wis dibuktekke, iya mbarep pancen bener. Pusaka diparengke, urung ana bukti kok wis diparengke niku. Macem mana? Pripun nek kaya ngene iki? Wah, lah wis geger malah Bapak Semar ditelapke, wis megap-megap arep tekaning pati, malah pusaka mang parengke karo Prabu Kresna. Apa nek ngono? Kresna lho Semar iki bobote abot Kresna apa piye? Anu semaning jajalanan iblis larat gugu karepe dhewe Bagong. Bagong. Nah. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Wah ya wis lali wis mau. Kowe muni ya to Yai Prabu Ndarawati ki panjalmane mungsuh. Malah kowe ndak po. Yen to Yai Prabu Darma Kusuma kuwi keluputan gedhe mergo maringake pustaka Jamus Limasada marang Yai Prabu Ndarawati. Dasarmu apa kok tak takon? Dasar kula gampang mawon sinuwun. Mergo jaman sane niku angel wong dipercaya. Ngoten. Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti? Ho. Modal ora. Ora iso omongan kowe padake. Oh, kulino ora sidemo. Padake ora. Yen ngono kowe ngarani Prabu Ndarawati kuwi panjalmane musuh. Mboten ngarani. Mboten muni lho kula. Mboten muni nek Kresna niku mungsa, mboten. Nek kula wis musni Kresna menika mungsa, ateges kula ngarani nek Prabu Kresna niku panjalmane musuh. Kula ming nuwun sewu. Ngemotaken dan sinuwun Prabu Darma Kusuma supaya luwih teliti babakan pustaka Jamus Limasada. Merga bapak kula niku ya ajeng mati merga nek ora tambani pustaka Jamus Limasada, kula kelangan wong tua kula sinuwun. Perkara bapakmu mati mbok ben. Perkara bapakmu mati ya wis ben. Bapakmu ki wis tuwa. Wong tuwa ki parane arep ndi meneh? Wong tuwa ki parane wong ngaran ndi meneh? Wong semene akeh ki padha antri tekaning pati. Mung kari ngenteni pestine kodrate dhewe-dhewe. Kula perkara bapakmu lara ku janjane ora sambok goleke tamba. Ning wis ben entenana wayane mangsa kala tuwedhai Sang Hyang Nyawa Dipati jabet karo nyawane bapakmu yen pancen pesthi kudu tekane pati. Lha atos iki, Ter. Piye? Kok lara ning ati ya? Lara ning ati ya tandange ora. Bapak kok dipatek-patekke ora. Kowe iki ngoso goleke tamba kok mung diunekke tekane pati. Ayo kowe ngopo? Nek kowe wani ndakwa Yai Prabu Ndarawati panjalmaning musuh, aku ya wani ngarani bapakmu kuwi wis lara, wis tuwa, wis arep tekaning pati Bagong. Kowe aja waton iso muwes lho, Bol. Bolo iya jenengmu sapa? Bolo Dewa tundang bol ora gelem kon ngundang apa? Kon ngundang apa? Loro ati kowe tak undang ha? Tak undang ngono kuwi loro ati ora sah loro ati loro atinan kowe nek ngrumangsani suaramu ngunekke bapakku wis wancine tekaning pati wis wancine dadi wong tuwa mengantri modar kuwi nek atiku ya loro
Hah? Nek omong nganggo aturan kowe. Ora sampe nae dhewe. Lho, kowe wani karo Baladewa. Aja kok kowe bapakmu aku ora wedi. Ora ngerti Bagong nek nesu kok kowe. Kowe nyembranani aku engko nekke bapakku arep modar. Bapakku antri tekaning pati. Anggepmu apa? Wong mati ora perkara tuwa. Bluluk kae tiba enom kae. Kae ya iso modar, iso tiba sik mangane kambil. Nganggo pikiran kowe. Rumangsane oke sing wong umur 100 kliwat isih urip meger-meger. Ning ana sing wong kaya kowe dadi ratu muring-muring terus teksek modar ya ana. Wah. Wis dantepi ya, Gong. Dantepi rasa wedi. Men sisan wae ngopo? Ratu kaya ngene kok digonggongke sak penake dhewe. Lho, yen ngono kowe wani karo Baladewa. Weh, lah kowe iki lho ngerti Bagong kok. Bagong iki tau munggah ning kayangan ngobrak-abrik kayangan. Dewa bubar kabeh wedi karo aku. Ha, lakone Bagong gugat. Kuwi karang aku dhewe. Aku bengi iki sik kon bangun gedung kesenian. Apa ora pecah sirahe? Ayo wis ben ora. Mula aku sedina ora metu saka ngomah kamar ter. Teturon ning kursi jane karo ngenam-enam pikir ki engko piye? Engko gek kepiye? Ha kok entuk dalan wong ya anggere nyebut karo sing gawe urip ora mesti ana ning dalan. Anggepe apa? Apa dikira aku wedi karo sampean? Ora ora wedi karo sampean. Ya pancen wani karo Baladayu. Ora ning bapakne wong neter kadi dayan. Babo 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 ro. Ayo. Kowe arep ngopo saiki? Kowe arep ngopo? Kowe tak tandingi legane atiku. Kowe kena mbayang para Pandhawa. Kena mbayang pustaka Jamus Kimasada marang Karang Kadempul nggo tampa bapakmu. Ning langka ana dhisik kuwandane Baladewa. Waduh, lewari sumber ming kowe kok. Hah. Oke, aku ya iso gawe sayembara kaya ngono. Gawanan pustaka Jamus Kimasada ning Darawati rasa dibalekke. Mboten iso nglangkai kuwandane Petruk. Wis. Kok aku iki piye to? Kowe sik-sik mati ra apa-apa. Ra apa-apa, ra apa-apa dengkulmu ra. Engko gek tak susul. Ora metu jopo grendang nang kono. Ayo metu jowo ora dene legere ati. Oh,
aku Doro. Iya. Arjuna kulonten pareng ngadhawu. Lah kok dadi kok ya mengkene kanan ning ing dumadyo ning Praja Ngamarta. Yayi, apa Siadi ora rumangsa kleru mundung kelawan kadangmu ragil? Wah. Bareng Petruk sowan. Matur yen Semar loro. Wah, tuh mulya ana rasa getun atiku. Semono uga mbarep ndak kira uga keduwung. Maringake pustaka jamus yang jimat lima soto. Dimas, sego wis dadi jenang ora bakal pulih meneh dadi sego. Ing mengkono ora perlu digetuni. Yo, sing wigati ayung budi daya. Golek ana kadangmu Sedewa ingkang angka loro upadinen sarta titi priksanen kahanan Ndorowati ya yayi. Nanging kang luwih becik sirepen dhisik kamurkaning Koko Prabu Mandura apa dene Petruk lan Bagong nggone wis padha geseh penemu. Yo mbarep kakangku ngestoke dawuh. Arjuna wonten maring ngadhawuh. Bubarna kang padha sebo jeneng ingsun kundur ngedhatun kula nuwun marmadha pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yayi Arjuna kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas. Purna gatining paranggilan. Sanata satukundur ngedhatun jluk saking gambaran nyono kinapit gambaran gading kadheraken sanggaring pomban cethi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil upacarane keprabun. Kawis tengah saking Mandra tindaknya Sri Naranata katinon saking Mandrawa kaya gumebyar candrane Sri Naranata wau. Yeah.
pacarian putra lamun kawekasan Yekowi sanggeni moyo wisanggeni moyo Wisnu Pratinto Ong wisanggeni moyo Wisnu Pratinto Ong ana apa Walik kok sajae mak cilik Bumi lo tahu pasuryane tahu sepadai sekok ini kok kaya ora adat sabene kaya penggali lagi ora jenak penggali ora karenan jroning penggali mak cilik sediwa anakku lanang ngontosena piye mula kowe tak jawil kowe tak jak mlaku adoh supaya ngedoh saka negara Ngamarta sak njabaning tapal wates negara Ngamarta heeh kowe tak kandhani yo nggir dina samengko kowe arep tak pamiti lho pamiti piye? Kowe arep tak pamiti ento. Amanmu sedewa saiki wis dudu peranganing para Pandhawa. Kusik, kusik, aja ngono, Pak Cilik. Sing sabar, sing ikhlas atine. Ana apa kok Mak Cilik ngendika kaya ngono kok mak tratap atiku? Antasena piye? Nalika semono negara Ngamarta kerawan Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Heeh, terus karo Koko Prabu Mandura. Bareng ditanjeke dening Kanjeng Koko Prabu Darmakusuma Koko Prabu Ndarawati paring dawuh yen Negara Ndarawati ke Taman Pegebluk bisane waluya Nirmala Temajati yen to tinumbalan wujuding pustaka Jamus Klima Sada pekasan para Pandhawa padha sarembuk Kakang Mas Jodipati wis gathok Kakang Mas Madukara wis mathuk apa dene pamanmu ya kuwi Kakang Mas Nekula uga wis sarujuk terus ya meng aku sing ora cocok aku sing ora condong monggo karepku yen pancen Ndarawati ke Taman Pegebluk mbok yo diteliti luwih dhisik monggo sawise diteliti yen pancen Koko Prabu Ndarawati karep mboyong pustaka Jamus Klima Sada kebukten Ndarawati pancen ana Pegebluk ora bakal awel sarta ngrundel nanging ngaturku akeh-akeh kelawan Kanjeng Koko Prabu Puntadewa sajake ora dadi penggalihe wong atuamu ya kuwi Kang Mas Werkudara bapak lho iya terus bapak ngopo bapakmu tumuli duka karo aku Antasena terus sawise duka kowe ngerti to watake bapakmu nek wis nesu ra kaya ngono kae hooh kau dosa okol tur kudu menang dhewe wi watake bapak terus karepe aku ditundung lunga saka negara Ngamarta Antasena lho sing nundung lunga mak cilik bapakmu ya kuwi Kang Mas Werkudara bapak nundung mak cilik iya Antasena nanti bapak ajari kosek kosek kowe aja ngawur kowe aja ngawur nek nganti kowe nesu karo bapakmu mesti bapakmu ngluputke aku meneh aku saya dosa nang ngarepe wong atuamu ane nganti mak cilik lunga saka negara Ngamarta Pandhawa kurang siji nek pancen wis dikarepake karo wong tuamu kepiye meneh dasare aku upama bali marang praja ing Ngamarta mestine aku ora bakal tinampa terus perkara pustaka Jamus Klima Sada sajake wis di paringake marang wong atuamu Ndarawati. Wah, janji wong Ngamarta kuwi ya grusa-grusu to ya. Pustaka Jamus Klima Sada kuwi ra panguripaning para Pandhawa, pambengesaning para kawula sak negara Ngamarta. Lah kok dadi grusa-grusu diparingake karo Siwa Ndarawati, ya nek nganti Siwa Ndarawati iki pancen bener-bener bakal gawe srana waliyaning praja Ndarawati. Nek kabeh mau mung kandheng ning pangucap ora kababar dadi pakarti tegese menggoro sapa sing ngaputinan apa sing mbok pikir mau padha karo legetane atiku Antasena. Wah, lah pancen kowe karo aku iki cocok kok, Pak Cilik. Lah terus iki sampean arep lunga endi? Aku dhewe bingung, ngene wae. Ngekos nggon aku opo piye? Jembar. Ngerandu Gumbala ana ruangan kosong. Apa? Ruangan kosong. Aku iki lek seneng karo kowe wong iki glece sak penake dhewe nek omong monggo kowe satriya ning nuwun sewu lho Antasena kelakuanmu iki kaya apa ana kawan wis ben sapa sing nyebut sak karepe dhewe ning pancen watau kaya ngene terus jane Pak Cilik arep ngopo Antasena piye iki malah aku rumangsa duwe kewajiban balekake pustaka Jamus menyang Jimat Klima Sada lha terus carane aku arep goleki Kresna sing nggawa wong pustaka Jamus Klima Sada nene sampean goleki kaya wujude kaya ngono kuwi apa ya kelakon. Ngene nganti konangan kawula Ngamarta, lho kae Raden Sediwa kok kekalangan arep tindak menyang endi
dadi rasane para kawula kuwi ora prayoga kedadeane. Lah terus aja wujud kaya ngono. Wujud apa? Mak cilik kuwi wong pinter. Mak cilik iki titisaning Bambang Sekoco, ya to? Aku ngerti kabeh. Sampeyan kuwi arep pinanganing Pandhawa ragil dhewe ning sampeyan iki nek rembugan malah kala-kala ngungkuli karo rembuge Piai Sepuh. Sampeyan iki Pandhawa sing awas dhewe, waskita, awas paningale kuwi mak cilik Sedewa. Wis, saya kok percaya karo sampeyan. Aja wujud Raden Sedewa, ning wujuta liyane kuwi aku lagi ngiklaske nek sampeyan goleki Siwa Ndrawati nggone mboyong Pustaka Jamus Lima Sada, mak cilik. Yana Dewa yen untuna wong aprangkasangsaran. Wong aprangkasangsaran. Nalika semanten sigra sedhakep saltu juga nutupi baban hawa sanga. Menengaken cipta Raden Sedewa tanana ing pinindeng kejawen mung panguwasaning dat kamurweng dat. Eling-eling titising Jawata. Nalika semanten sak ciptane dadi sak sediyane ana. Ilang wujuding Raden Sedewa. Ana wujud Brahmana ingkang katingal muda tumaruna kagiyat Bambang Antasena. Tenan makku cilik iki jan. Bareng sedhakep kok ana kebul makbul. Nutupi awake Paman Sedewa terus wujud. Waduh. Kaya pendhita ning isih muda. Iya, Antasena. Mula Seksenana aku arep nganggo jeneng Begawan Dewa Kusuma. Begawan Dewa Kusuma. Iya. Terus mak cilik arene ndi? Aja nyebut mak cilik ndak kawanguran dening wong kiwa tengen. Sebutan aku Bapa Begawan Dewa Kusuma. Ya, Bapa Begawan Dewa Kusuma. Antasena, kana negara Ngamarta nedeng wae peteng. Kaya aja lunga-lunga saka kene. Aku ndak ngambah Dirgantara ngupaya goleki menyang endi Kresna ing nggawa Pustaka Jamus Lima Sada. Ngendi gone ketemu mesti bakal ndak jaluk. Aku ora bakal nganggo itung-itungan yen to kuwi nata Ndrawati sejati, nanging tata carane nggone nyuwun ngampil ora kaya mengkono. Nyengsarake marang sedulur nom ya kuwi Raden Sedewa. Ya wis sak karepmu mak cilik, kersane Bapa Begawan Dewaku semua kaya ngono aku mengkari manut. Lah terus aku tok kon ora lunga saka kene iki sirmu piye? Mengko bakal ana ingkang teko ning papan kene. Wong kang teko ning papan kene mau tulungana mergo kuwi wajib mbok tulungi. Oh ya, ngestoke dawuh. Wis sembahku dereke tindake Bapa Dewakusuma tak golekane Nata Ndrawati ing Mboyong Pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada Antasena. Kurdasra mapangga wagut katinya mawukyat ira wangwang bung piye ngandelur aku Sinun Mandura iki nek perang kuwi ora ditandangi dhewe ning mesti ngandhake karo wong liya lho kae Patih Pragata juket-juket nggawa glugu golek awake dhewe
malah ora ming Pati Praguta sajae sipun Mandura wis ngendikake bab sing ora bener. Tegese Kuntul dikandhake dandang, dandang dikandhake Kuntul. Maksudnya piye kuwi? Tata upacara kata-katamu kuwi piye? Dandang kandhake Kuntul kuwi kedadian sak nyatane dienggak-enggokke men dheweke ketok bener, dheweke ketok apik, wong liya ketok elek. Kuwi tegese pawarta sing sak nyatane ora dikandhake sing sak benere, ning dienggokke nganggo kalimat utawa ukara-ukara sing rumangsane dheweke iki wong paling apik dhewe wekasan sing dikandhani mbelani rodheke. Ketitik ora ming Pati Praguta. Tak sawang Ndara Garukaca Ndara Antarja barang padha ting brubut golek awake dhewe. Ya mulih yo, Gang yo. Hah? Mulih. Engko nek Semar Modar Bapak wis dawuh karo awake dhewe. Nek nganti awake dhewe engko melu mati nang kene malah ngrekoso uripe. Ya mulih yo. Wis rasa dadak piye-piye, mulih matur karo Bapak. Pak, aku ora sida mboyong para Pandhawa mung di pustaka Jamus Lima Sada. Merga pustaka Jamus Lima Sada diasta Sinuwun Darawati, jarene negara Darawati ana pegebluk ngono wae engko ora Bapak mikir dhewe, Bapak tumandang karya. Oke, ayo kita berangkat. Yo, yo le, mak yo. Gong. Ketoke le mati kok luwih cepet awake dhewe mbangane Semar. Masa? Minggu apa? Weh, siapa ini Tera? Loh, siapa ini Tera? Ndara Antasena kok. Kok awake dicat ireng barang aleman? Weh, ajar Modar weh. Nek cara ngene dhewe pancen Ndara Antasena iki nuwun sewu nganggo gelung. Loh, rada ndangak. Persis Ndara Werkudara kene iki nganggo kuku. Iki ora, iki gagrak kene Ndara Antasena kaya ngene iki. Waduh. Gleleng gondrong barang. Melu pang po? Pang apa? Pang uwit. Ha iya. Wong apa kok kowe terus wedi? Ha iki mesti sajae wis dikongkon Ndara Baladewa. Atakonane ya? Ya. Wilujeng Gus. Slamet. Kowe do ngopo ya mlayu-mlayu? Ora ngerti kok dhek terus. Ha iya. Omong apa ngapusi? Omong jujur, aja ngapusi. Aku soalnya kulino ngapusi. Ya ora iso. Ku saiki kudu jujur. Oh iya. Menika ngaten Raden. Ya. Sing ngomong Petruk apa Bagong? Kula. Ngapusi tak keplak ndasmu pecah dadi papat. Diar ora. Ana kowe Petruk? Ya. Soale cangkem kuwi kuwi nang ngapusi. Ngono ora sadar tiba-tiba ngapusi mah dadi papat sirahku. Ora apa-apa wis omong sak tenane. Ajeng nyuwun mergi Ndara. Lho, njaluk dalan nggo ngopo? Ajeng wangsul. Saka ngendi? Saking sinuwun anu sowan sinuwun sinu anu sim sowan sinuwun sowan sinuwun sowan sinuwun Prabu Prabu Puntadewa wigatine kula tak matur sampean sampean aja kaget nggih. Yo ning nek umpama kaget nggih kaget sakniki mawon. Dadi kok nek kula matur sampean pun boten kaget. Wong kaget kok kaget saiki tak keplak sisan kowe. Kula matur sinuwun Prabu Puntadewa ngabari nek bapak niku gerah. Lho kakene Semar loro. Heeh. Lho lak la kowe iki ting pendorong ki ora nambake bapakmu opo piye? Modal ora, malah disalahke ta, Tru. Nuwun sewu, pun mboten kirang-kirang lek kula golek tamba. Ning bapak mboten iso sedo. Lho. Bapak mboten iso sembuh. Ah, suatu saat bapak niku paring pangandikan, Petruk Bagong sowan ning negara Ngamarta. Aku iso mari nek Pandhawa rawuh mrene sinambi mudi pustaka Jamus Lima Sada wis tak kandhake Siwa Ngamarta. Wis ya numpun. Terus Siwa Ngamarta ngendika piye? Bagong ketiwasan merga pustaka Jamus Lima Sada diasta sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Wulah nek ngono ngendikane Mak Jrik Sedewa iki mau bener. Eh, mangkane piye? Sampeyan ketemu ngono no? Sedewa no? Boso tak ajar kowe. Heeh, Ndara Sedewa to ketemu. Teng pundi kula wau soalé mlebu teng negara Ngamarta niku Pandhawa niku mung kanton papat. Sing kurang Ndara Sedewa. Kula takoke Ndara Sedewa teng pundi? Ditundhung bapakmu Ndara Werkudara. Bener, mak cilik ya kandha kaya ngono. Terus saniki wis tindak. Lho, lunga teng pundi? Kuwi dudu perkaramu iki urusane mak cilik Sedewa. Sing migati aku nang kene iki kon ora lunga-lunga ngene ana wong tekan kene. Kon nulungi ngendikane Mak Sedewa kaya ngono. Lah kok sing tekan kene kowe karo Bagong karo Petruk. Wong loro mingan. Kula kalih Petruk, ora kowe karo Bagong karo Petruk.
ora kebablasan le omong. Karepku iki kowe karo Petruk ngono. Heeh. Lah kowe saka ngendi? Saka negara Ngamarta. Kok mlayu-mlayu? Ajeng gelut. Lho. Gelut karo sapa? Arek Baladewa. Gleleng to? Heeh. Aman ndang tau ngerti Bagong arek gelut karo Baladewa. Mengene iki. Lho. Wani karo Siwa Mandura. Lho, sing diwedani apane? Lho kok mlayu? Arek kok ngandake kanca. Kerubutan kok. Ngandake sapa? Ngandake Prate Pragota. Terus Kamasmu Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja golek kalih kula. Niki wis diwolak-walike karo Ndara Baladewa. Mesthi kula dianggap salah, kula dianggap wong kleru. Mula Ndara Gatotkaca sing janjane kalih kula sayang golek kalih kula, mider-mider teng gegono. Ndara Antarja yang golek kalih kula. Oh nek ngono pancen lumusi ngendikaning Maksik Sedewa. Aku kudu bantu karo kowe. Bantu napa? Wedi? Ora. Mesti mawon niki soalnya ajeng bangun gedung kesenian. Ora, ora. Ora bantu karo kene kowe tak bantu kekuatan. Kekuatan apa? Kowe rasa mlayu. Terus nek pancen wong salah kudu digawe salah. Nek pancen wong bener kowe kudu wedi. Kuwi wajibe wong urip ning alam padang. Nggih. Monggo kowe tantang-tantangan karo Pak Di Baladewa kuwi perkarane kono mbelani Kresna. Kula mbelani bapak. Bapak niku wis rekoso lho, Den. Bapak niku saka uripe mung dinggo para Pandhawa. Ha kok mung perkara Pandhawa kon rawone karang kadempele kok dikalahke karo Sinuwandarawati sing kawulane kena pegebluk. Apa kira-kira abot Kresna mbangane Semar. Terus Baladewa nesu panus maning jalan-jalan cukup nang bawono. Bagong. Menungso ya diapormu. Wong wani karo Baladewa. Kula dunekke ngono muntap kula. Lha terus melu ngadeg metenteng. Wah. Kowe kuwi. Heeh, anu iya. Anu nggih. Ngono kuwi. Terus metu jaba. Ora dadi. Ha iya. Sing ora dadi perange lho. Heeh. Metu jaba kula ya metu jaba bareng wis bingung lho to kula anduk. Gong. Ora ning iki ning nggone wong liya lho. Nyatane ngono. Hmm. Ha kon Ndara Gatotkaca Ndara Antarja do ngewangi. Oh, ora jiwa satria. Ndak dirambati anu jangkrik. Oh. Satria dirambati jangkrik. Ya matur nuwun, Kang. Heeh. Terus lajeng ngewangi pripun? Kowe rasah mlayu nang kene. Terus Kakang Gatotkaca Kakang Antarja adepana. Oke, siap. Carane kowe tak ewangi. Lek ngewangi kowe maju petokno Kakang Gatotkaca Kakang Antarja. Oh ya bener nek iki diunekke satriya petuk ya bener. Aku iso. Engkon muni kowe tak ewangi ning maju petokno Kakang Gatotkaca Kakang Antarja. Maju ya modar tenan. Aja semelang kowe tak uripke. Weh, kok gleleng. Metu power bank lho. Ora ning aku iso nguripke wong mati. Carane? Iki lho. Banyu sungut kuwi tak pres. Tanggung nambani wong loro, tanggung uripke wong tekaning pati sing durung winanci. Wah, gleleng iki, Tru. Heeh. Ya maju yo. Engko nek nganti awak dhewe mati ra konangan. Nah, kuwi masalahe. Nah, sampe kula mati mongko ketutupan suket, ayo. Sampeyan nambani pripun? Ora sembrono ah, menawa nggo dolanan. Ngene bae. Supaya kowe ora iso tekaning pati sing kira-kira arep maju mungsuh Kakang Gatotkaca Kakang Antarja sapa? Kowe manut, Tru? Manut. Nek Petruk sing tak labuhi Petruk, nek Bagong sing tak labuhi Bagong. Ngene wae, Tru? Piye? Kowe gandenge bola-bali dadi rol. Heeh. Sementara iki aku ya, Tru. Kowe arep ngopo? Aku tak sing maju. Aku diluwangi ndelok ndelok sene. Ya, sakaremu. Nek Petruk ora maju ning mburi kene. Are ngopo gong wong kok glelenge ra jama-jama. Terus kula kudu pripun? Aku tak manjing ning awakmu. Ulo. Kowe nek tak njingi, kowe dadi wong ampuh, kowe ditiap-tibani pusaka ora apa-apa, disuduk ora bakal tatu, kowe dipotol sirahmu karo Kakang Gatotkaca ora bakal potol. Soale ngedrat ora. Ora bakal potol. Oh siap, siap. Terus carane? Mlebu ning awakmu. Oke. Metu pundi? Niki napa? Ha ha ha. Pripun? Moh abakmu mampu. Napa niki? Niki cilik ning elastis. Iso klebon gedhe barang ngene.
Gong wul satrio kon mlebu mburi ora. Amat pundi? Kowe ngamet ambegan, Gong. Hmm? Ngamet ambegan. Engko aku tak mlebu sarana sukma. Oke. Okay. Wis ge wis. Saniki? Heeh. Hmm. Mulai saku mlebu ning awakmu, kowe dadi wong ampuh. Nek lumrah kowe dipotol sirahe ora bakal potol, kowe dipateni ora bakal mati. Wis toto-toto ya, Gong. Aku tak mlebu ning awakmu. Nek aku kok wis mlebu, kowe piye-piye bakal keturutan. Ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Jalan jeblok wetenge. Ngomong wae ora. Eh gak mlebu, kene iki wis ngampet ora dilebon-lebone. Ya wis kaya toto-toto. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winaya ing asepi sumimpen teleng ing kalbu. Nek wis aku mlebu ning awakmu, engko aku bakal digdaya, Gong. Wis kowe iso ngambah dirgantara, kowe iso mabur. Ngono wae ya, Gong. Oh, jalang iki. Tak kira nek Ndara Antasena iki wis arep jeblok wetenge. Gus, opo? Sampeyan nemu ndi? Aku wis nang jero awakmu. Gleleng iki nek ora nganggo Bagong sing siap nggo gelut wis ora. Wah, kaya nganggo training abang barang siap pokoke. Ha iya. Sampeyan nang jero awakku lho. Oh. Sampeyan wis nganu cetha mbantu kula. Wis biar ngomong apa iso keturutan. Upamane ambles bumi ya kelakon, mabur ya kelakon. Iki nek tak coba ora ana nyatane, tak tokke liwat mburi lho. Iya, iya. Buan klepret ya man kuwi. Nek ana ara-ara ambles bumi carane piye? Ya wis waton ngamet ambegan terus dresepke, awakmu dresepke bumi ora ambles bumi. Hati-hati, hati-hati lho Gong, nek ora nyoto buhatukmu entuk aspal tatu tenan. Kowe ora medan-medani to minggat kana. Wong arep jajal kok digol-goli ora. Gong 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 hati-hati lho Gong gong. Petra ki. Ak jotos tenan kowe marai tratapane. Wis tak niati tenan. Ya. Wah. Piye Gong kahanane? Peteng. Meneng jeron bumi e. Aduh. Waduh, sarean netro. Natap grobok aku. Iya. Aja liwat sarean kowe iki sareane piyai-piyai luhur ku ndak ngono. Apa metu Gong? Hah? Metu. Oke. Nek jedul pripun, Den? Mengkari munggah jedul. Wah. Nek nganu mabur, mabur sikile gedruke lemah ping telu, mabur iso mabur. Niat nggo nati. Oke. Kuwi papat. Mula cah sekolah. Kon sekolah kaya ora jamak-jamak. Tulung ngitungke, Tru. Iya. Aku nek hitungan ora tau mlebu e. Iya. Ya, sebab siji, loro, telu. Niat atine. Mabur. Wah. Wah, dan keliling tenan. Mengke genti kula nggih, Den. Ya engko gampang. Wah, rasa Petruk rasa ndak gleleng kaya nyolongan nih wong. Wah. Kaya balon itu Tru, ending. Heeh. Wedian. Eh, golek kamar mandi sing ora ana gendenge. Ha sapa ngerti entuk kanugrah ya. Wah. Grimis wae ya. Wo wedhus iki. Padake kloset ora. Men tak uyuhi sithik kok, Tru. Ya wis mangkat, Gong. Mangkat kowe rasa melu-melu ngaso. Ya. Hak tatakane dhewe sing kira-kira mbelani karo
Gula Dewa, aku sing arep nandingi. Hati-hati ya, Le. Siap, siap, aja kuwatir, aja kuwatir. Mandek ora. Mandek. Iki piye iki pesawat kok nyekel pesawat. Medun. Medun. Landing. Sabar. Edan gugu karepe dhewe. Ora edan, kenyataan om. Iso mabur. Lho, apa sing iso mabur iki sing sampean tok apa? Arep kula wong kere kaya ngene iso tuku tiket iso mabur, Mas. Ojo ngawu gawar ngawur Bagong. Nun. Kuwi tak takoni Bloko. Nggih, kersane ajeng napa sampean? Kowe wani karo si Omandura. Anane kula wani mergo kula diwarai. Cacing nika kepidak menungso. Nika ngolet ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing ngidak. Ning Bagong duwe perasaan. Coba sane iku lho tak takon. Nek upama bapakmu lara, terus bapakmu dunake ming werku dara lara ya modar mbok men. Ngono piye perasaanmu? Hah? Sing muni ngono sapa? Lho, sing ngakon kowe sapa? Siwa Mandura. Sing muni ngono Baladewa. Mula aku ora trimo nek nganti bapakku dimodar-modar karo Baladewa. Endi menungsane? Lho. Kon tekan kene. Kowe aja ora-oraban suaramu. Aja wani nantang karo Siwa Mandura. Bagong, yen kowe wani karo Mandura, aku isin di batur kowe. Aku ya isin di juragan kowe. Apa juragan ra iso mikir? Gunane apa? Percuma sampean dijadi nang kayangan. Dadi satriya babaran kayangan. Ning iki ra tau dienggo. Menggunake tenaga, gunake akal. Dumeh satriya pringgondani. Sapa sing wani karo dheweke? Senake sapa sing wani karo Baladewa mongko? Kenyataane ora kaya sing dingandhake Baladewa sirnake. Apa kowe kaya ngono? Rumangsane ora. Kowe malah nguring-nguring karo aku, muni-muni karo aku. Mergo sampean ora jumbo karo ngendikane. Aku ora seneng nek carane kaya ngono. Bapak niku lara. Hah? Bapak lara tambane pustaka James Lima Sada. Monggo pustaka James Lima Sada ilang. Ha ta? Ana? Yo. Ilang mergo digawa Sinuwun Darawati. Kula ming muni Darawati kok dadak nggo tumbal pustaka James Lima Sada. Ah kok makmu gedhe Mandura. Bagong menungso ra tataran. Bapakmu ki wis tuwek, lara ki wis sak mestine. Ming kari ngenteni wayane mangsa kala bapakmu modar anut karo kersaning sing gawe jagat. Apa ora kelara-lara aku? Aku ora apa-apa ora kelara-lara. Bapakku lho. Dunake ngono iki bapakku. Bapakku iki jegoke kireke-kireke tak bleh. Engko dadi bapakku dunake modar kaya iki. Nek Bagong ora trimo, mula aku kepaksa wani karo Prabu Baladewa. Yen kowe wani padha karo wani karo Gatotkaca. Oke, ra masalah. Ra masalah. Apa dikira aku wedi karo? Aku nek ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Kowe iso malik otot kawat balung mesi. Aku iso malik balung kiri. Ayo ngejak apa weh? Ora minggat suara aku tak candak siapa tak potel gulungmu. Potelen! Neng anda aku iso potel siraku meguru karo kowe selama tahun. Loro garang kocok.
Le nangkis telat le. Krasa lara ora diantem. Mumet banget. Ndarantasena piye ya ning mbelane? Gus? Gus. Ndarantasena. Gus. Eh, ngopo? Aduh, sak leran aku, Gong. Wah, telek e. Jarene mbantu mula aku diantil moncrot. Bol sare to. Oh, ya njuk ngapura karang kesel banget e. Wis perang niki. Ya wis nyuwun ngapura. Maju meneh. Wis kebacut loro, bacut mlethek sirahe. Tonyo gantut kaca itu. Turu ta? Iki. Iki seneng kene iki turu ta, Tru? Ha iya, tenan nak ombeni oke tokke tumburi tenan. Ben luweh. Tak to. Tak goleke kali sing asat ben. Ben tiba mak telepek ngono modar. Aja ento sik, aja gong. Ah, kemulane melek. Yo, ah nek melek aku diantem mesti ora apa-apa, malah turu ora. Bakal tak gawe macak mesti bakal tak sirnake. Oke, ra masalah. Melelu. Iki bahaya iki. Tatane nyawa, ayo matane diganjel. Ora merem nek nganti merem sirna margo layu aku. Mati dening aku. Wis kok iso model sirahku. Bumi langit tangkep. Mutar dening aku. Aku Adidaya ora bakal menang karo Gatotkaca. Hei Sambada. Sambada. Mati jeneng aku. Wani karo Siwa Mandura padha karo ngorek-orek marang pasuryane Gatotkaca. Ora sudi aku di batur sing gawe wiranging Bendara. Mudhar dina iki. Wah, akeh semute. Pindah kene aku ning celekit kabeh ora. Kok ngleleng kowe ora apa-apa dunter e. Candak sirahku ngono dunter kluthuk ngono kaya mati kae ning balineh to turuk. Oh, ayo kekuatane Ndarantasena sajake. Wah, Gatotkaca baru kali ini kalah sama aku. Ya jan ngleleng tenan kowe. Arep kepengin ye tak kone metu. Ben manjing ning gonamu ora aku arep ngaso wae. Pitung rampungno ngono. Rampungno. Ning iki sing maju Ndarantarja, kuwi kakange Ndarantasena. Nek Digdaya iki mesti Digdaya Ndarantarja, padha-padha putu dewaning ula. Waduh. Kira-kira menang sapa ya, Tru? Ana mesine menang sing tuwa karo sing enom. Halo. Ngopo? Iki mung suwe Ndarantarja ora sawedi, kowe iso nyembur. Hah? Kowe iso nyembur kaya Kakang Ndarantarja. Iso nyembur kaya ula? Iso. Rasa kuatir. Wah. Gong tak ajar kowe. Tak
jajar kowe. Jajar, jajar dengkulmu mlecet ora. Kuwi iso lho, Gong. Alah, lho. Aja terus emoh ora. Kowe wis sedih lho, emoh gak aku gak urmo, ora seneng ajaran ngono gak ora seneng aku gak. Ora liwat kene iso sembur tenan aku. Ah, iki areng glelengan ayo. Nek kowe ngendelke len duwe upas, Bagong ya duwe upas legane atiku. Bapak keperanggul mungging ayuto kebapak bawatnya bentar bawatnya bentar kebapaknya mungging ngaloko Bagong nge jalan ntar so iya kok le mandeng kula kok kaya sinis. Duka napa? Nesu karo kowe. Sebab e? Kowe wani karo sing Omanduro, ya apa ora? Ngaku wae. Ora ngaku tak pateni, ngaku ya tak pateni. Wedian. Kejem tenan iki ngungkuli adine. Sampeyan pun mrungu kabar dereng? Kabar apa? Gatut kanca wedi kali kula. Lho. Adiku karo kanca wedi karo Bagong. Weh, iki jeksane piyayi Blitar. Niku asli aku ora goro. Kula dipotol sirahe ora apa-apa terus kula nglecak, terus kula pindah nggon le turu. Adimu wedi. Ning karo aku ora bakal iso selak, kowe mesti bakal tekan ning pati. Ayo. Diadu antaraning Kontorjo karo Bagong menang sapa? Oke, ora masalah. Neng iki ditemtokke kowe apa aku sing tekan ning pati? Manut, manut. Sirmu piye? Kula manut. Ora minggat. Sembur melonyo awakmu. Melek lho. Iya. Wis mulai idon-idonan iki. Sampeyan apa iso nyembur? Anggep aku ora iso nyembur. Ayo, didu. Upasmu karo iduku ampun ndi? Kene marganing patimu. Pangga tak ayoni Antarsya. Doni. Wong nyembur kudune ngono kok. Saisaku. Panas to dadamu? Kena iduku. Wilah dalah. Lah kok nyolong pethek ing atase Bagong. Kok wani ngidoni sarta iso nyembur kaya dene Antarja. Ora panglik. Mesthi ana sing bantu karo kowe, Kang. Ngrasa melu-melu perkara iki. Nek Kakang melu-melu perkara iki, aku nganggo ragane Bagong tak ladeni padhangane wani petengane apa meneh, rupak wani jembar wani Kang. Tak itung-itung sing luput Siwa Mandura, dudu kok Bagong nek sampeyan melu-melu perkara iki dosa gedhe lho Kang.
ngopo kok ngalamun Ndara Antarsena iki mlebu awakku nggawa sound system apa? Ora. Kok iso keng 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 iso bergema terus Ndara Antarsena mlayu. Ha iya. Wah, kowe gleleng tenan iki. Arep pirang dina ning awakmu ya, Gong? Ora arep takon metu kok. Oh. Arep tak jahiti kabeh, Mbur. Dondome men ra iso metu. Apa anggemu nek tok dondome aku ra iso metu kok? Metu karo-karo karepku dhewe. Padha, kula ya ngono. Kula ya ora iso dipaksa kok. Ya metu ya, emoh aku ya ngono. Dhewe karepe dhewe kok ya, Tru. Ha iya, kabeh ya dhewe-dhewe kok ya. Panus maning jajalan iblis lanat. Eh, Bagong. Ponokan Petro ora minggat sing arep aku glandang metu jebol wae. Mlayu, Tru. Bola. Su tenan nek kae Gong. Wah, wis anggres ngono kae ora ana wong wani nyedak to. Manus wani jajal suwane Begong. Petro ora minggat glandang nek kula jeblok wetengmu. Sir atiku langsung. Maune kendel terus langsung jirih sakal. Ha iya aku ya mlayu mak tratap. Heeh. Ning ngene kok. Kowe ra ya iso ambles bumi to, Le? Ambles bumi yo. Men aja kecekel Ndara Baladewa. Wah iya, aku isih duwe Ndara Antarsena ya, Tru. Ha iya. Dah tak melayu ki ngopo ambles bumi ndelik ning bumi beres. Oke. Melek, melek. Melek. Sing melek sapa? Ndara Antarsena turu mesti ki, Tru. Ora turu. Ha terus? Ha iki apa? Wah, iki ya tunggal dene iki. Tunggal dene ngopo? Metu ra omong-omong. Sono ki omong. Ramen terus glener selunga. Tapi ya kaya meh ditinggal tok kae. Ha iya ya. Ya wis ngono apa piye ora men tanpa omongan terus sarungan. Lho. Kok tekan sarungan barang. Omong apa tak ki mau? Omong apa ora? Ngopo kok do mlayu? Ndara Baladewa duka. Siwa Mandura. Nggih. Lah piye arti joni wae piye? Arep piye-piye kowe kenggonan aku ora apa-apa. Ning ya modar tenan. Lah sampean sok turu barang e. Nek pas kono nglibake nenggala nyotam barono bles sampean pasare teng awak kula. Modar tenan ya, Dul. Heeh. Pun wah, ajeng wangsul kula. Lho. Bali piye? Bapakmu ora iso ketekan Pandhawa, ora iso nggo pustaka jamu lima sada. Bapakmu mati lho, Gong. Rapa pola sertifikate wis tak gawa kok. Kuwi senengane kok kuwi bapakne kok diame-ame warisane ora. Ha piye nek kaya ngene iki terus aku kon piye? Ngene wae. Aja tok lawan ning tok wirang-wirangke. Carane nek kowe wani karo Siwa Mandura, kowe wani karo Siwa Baladewa, kowe wani njotos, kowe wani nendang, kowe wani miloro. Dosa mergo kae pepundhenmu. Nggih, mulane kula niku isih mikir perkara niku. Kowe batur kono ratu kuwi beda, beda derajate. Heeh. Tur dasare kowe tau tate momong karo Siwa Mandura. Bener. Ngene wae, Gong. Pripun? Digawe wirang. Digawe wirang pripun? Kowe tak dadekke Baladewa gelem ra? Serius? Lho tenan. Wah, iki kok aku kaya dadi ngerol terus ta iki, Tru. Apa Petro wae? Pun boten. Bagong mawon, Bagong. Dadi yo ketujah nenggala iki modar tenan. Nek niki kula dadi Baladewa ampuh boten. Mbuh perkara ampuh aku ora ngerti. Ampuh karo ora kuwi kowe nyuwuna marang pengayomane karo sing gawe urip. Ning aku sing bantu karo kowe. Oke, oke. Carane? Merem. Merem. Nah. Mermo. Wis ya. Karang telapukane iki ciyut e. Nek merem ki mung separo e. Oh, ngamet ambegan. Tak suwun karo sing gawe urip,
tak dandani cara Siwa Mandura ya, Gong. Nggih, siap pun wis beres manut ae lah. Manut karo Ndara Antasena malah slamet ya. Tak jalukke marang panguwasa ning Dat Kamurweng Dat. Muga-muga iso kelakon penjangkane Antasena. Kowe nganti ketekuk suwe banget irungku, Gong. Mulai mau kok jarem-jarem iki apa to? Bole irungku ketekuk. Pripun nene iki? Lho kok pripun piye to wis dadi kok. Wis dadi ya? Wis. Truk. Endi le pengilonmu, Truk? Ora nggawa. Kowe iki iso nggawa ngotan cilik ae to. Kene. Aku kok nggawa ngotan cilik kaya ora ngerti watakmu, Truk. Nggawa ngotan cilik tok kake sikil nggo nginjeni kathok-kathok kae ta. Ora yo tak antil mutar kowe ora. Silai to, silai ben percaya. No. Nek pengen ngerti. Uye. Waduh. Wah, terus uye. Jagat Dewa Bathara, jagat Pangestu Ngara. Eh, anakku nggih. Anakku wong sentara, anakku wong bagus. Antasena, Dok. Arep kowe Baladewa nek kowe nek kanca sira tak kamplengi raimu kowe. Aja kaya ngono ya iki. Aja kaya ngono. Eh Petro, Petro. Petro jengkulmu mloncat ya. Ayo Satria. Aku dibombong to. Nek kowe tak timbali iki nyawang aku iki Baladewa, tak timbali dalem sinuwun ngono. Ya, ya, ya. Maju rene, Tru. Ya, ya wah, yen men bombong adine kok. Petro kancamu. Wonten dawuh sinuwun. Wah, bojomu nendi? Sinuwun Mandura kok nakoke bojo. Wah, adalah Antasena. Apa, Pakde? Wah, edan kowe gondrong kowe. Mbok syukur. Ya sesuk aku tak potong, Pak. Heeh, Wedra, Wedra. Wonten dawuh sinuwun. Engko kok arep maju perang Wedra? Nggih. Terus kersane? Wedra kan ngono, wonten dawuh. Wah, adalah. Ya panjang ngono ngono Pedro. Nggih. Yai Kresna endi Pedro? Wah kula mboten ngertos edian. Sanjane lagi Dharma Wisa to Pedro. Turuti ya omongane teng blasur ora karep. Antasena apa Pakde? Aku arep majune peperangan Antasena. Pamujimu to Jalu. Ya sing ati-ati Pakde tak dongak-dongake lepas oparane jembaro kubure. Sing apik cangkeme Antasena, cangkemmu kuwi. Wong ngawur to karo Durasena kok nyangkem-nyangkem kowe ora. Antasena iki pernah anakku dhewe, Petro. Antasena iki pernah anakku dhewe. Kowe anake werku Dora Adi Kunjo Dipati, mulo ora jenemokane Antasena iki. Wis biasa nek karo aku. Nggih, nggih. Petro, wonten dawuh goleke gaman. Gaman nopo? Nggo maju perang, Petro. Oh, nggih. Ngestokke dawuh. Aneh-aneh. Ndara Baladewa kroco bendho iki kok. Aneh-aneh. Ngersake napa? Sangaremu Petro, sing penting iso go maju perang. Niki napa? Nggo. Niki. Weh, adalah. Lapor Baladewa kok nggo celurit. Liyane Petro. Oh nggih. Niki. Aku iki ora arep gawe pendopo. Nggih. Ojo geraji, wis nggo geraji cengelmu piye? Oh nggih. Salah terus. Nggih. Nah, iki pusakaku. Aja mbok sepeleke, Petro. Iki tau tak nggo nyolong gori ping telu ra kunangan. Ya sakaremu, sakaremu. Antasena. Piye, Pak Dhe? Pamujimu tak jaluk. Yo, pengen kabeh pamujiku. Maju nang peperangan. Surawatan jawatan panggil baru-baru ini nyata manjuro Prabu Baladewa Baladewa hah? Baladewa aku mau ini apa ya? Baladewa oh ngambeyan malah cengengesan keliru ini merkane batimu gugung harbenya oh. Mempeng salah
kok mlayu ndono iki lho. Weh, acara. Ngoku arepe dhewe buntu Petruk dalane. Awakmu sing teng rika kok mlayu mriko. Edian, edian arsa manis jatri ngalam jagat kang pinunding. Oh ye. Oh ye. Pun ge budal. Ayo, iki nonton Manjura Prabu Baladewa legane ati ku tanya. Panus maning jajalat ebel iki aku kok ngadep kaca iki piye aku ngadep kaca gedhe-gedhe banget piye kok ana wong padha karo aku aja bengok-bengok mripeni wong turu Baladewa oh edian iki suarane ora pangli iki suarane Bagong iki eh aja ngawur iki Prabu Baladewa wah setan ora. Ah iki Bagong iki Prabu Baladewa kowe sik ngembar kuwi nggawa apa nggo genter tuwa banget. Baladewa rupek mlinjo wae mlinjo cengelmu kuwi. Iki Kiai Nenggala, iki pamunane Satu Sekti, tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Ah iki Kiai Bendho ayo. Iki le nyilenane Bagul tegan. Kaya apa aku sing tekaning wah mati tenan ah mati ah mati. Iya iya. Sinayeng manglung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kang kumitiran ing asta kang kumitiran ing asta aneng asta Setyaki wonten timbalan nalika semana pun kakang nganti kelawan Siadi daya-daya prapta ana negara Amarta. Nggih. Nah, lha kok ndak sawang saka kadohan. Ngamarta kaya koncatan yoni tegese Ngamarta katon surem sorote ora kaya adat sabene. Wonten menapa ing lumantu wonten garing Amarta kok Prabu? Keparenga sak mangke monggo kula dherekaken sowan kersanipun Kanjeng Kakawu Prabu Puntadewa. Nanjihaken kawontenanipun negari Ngamarta. Setyaki lho kok sik Setyaki wonten timbalan. Lha iki kok ana lelakon sing aneh-aneh. Aneh-aneh iki kados pundi? Mara to gage maju. Wonten menapa kok Prabu sawangan kae? Bledhug mangampak-ampak lebur kasaputing angin tak kira kerae banteng karo macan. Lah kok dadi ora panglik? Kae kok ana lho, kok Prabu Mandura loro padha gelut kae Setyaki kowe misah siji. Aku tak misah siji di Mas. Tiba kendhal. Kok ora Bu? Kula aturi rem sawet awis. Sampun ngantos kados mengkaten iki. Lho. Ila dalah. Yayang Ling Darma. Kresna. Kresna. Kresna kula wonten maring adhawuh. Kowe iki piye to? Kowe dudu aku kowe.
Kowe dudu aku. Ora Bu, kula trimut, ora Bu, kula trimut, kula tri sabar. Sampun ngantos dados pasulayan. Kok ora Bu? Iya, piye? Iya, Kresna. Kowe sing ngendi Kresna kok isih gabres? Sik-sik. Wo setan iki. Lho, Kresna kok ngono iki aku setan iki? Pun kakang iki kadangmu werda. Kadang mendo. Kok ora Bu kula nyuwun mapunten. Paripaksa kula misahan panjenengan. Manusia tatanan manusia jajaran ing atase. Derajate acep rek kok ngembali marang panguwasa ento mandura Prabu Baladewa. Aku ora nrimake perkara iki. Aku ora nrimake perkara iki. Lah kok Siadi malah tumuju ning kene apa wis lakon sirep pageblung itu momo negara ing Ndorowati. Setyaki wonten timbalan mundura inggih. Kok Prabu paring dawuh mekaten sababipun Yai Prabu mau ndak nganti romon Kakang Prapto ning negara Kamarta. Nyuwun ngambil pustaka James Lima Sada wigatine iki nari nambak rengkaning projeng Ndorowati. Lah kok saiki malah teko ning kene iki apa Ndorowati wis sirep tumuli Siadi methuk pun Kakang Kundur marang Mandura. Lho. Kula nyuwun mampunten, kula nika nembe dugi. Ah, kudune kowe ngerti, Kresna baru tiba. Saka negara Ndorowati. Mengguna to Yai? Inggih, Kaka Prabu. Mekaten cariyosipun. Dalah-dalah. Wah, setan mbok kuwi menungso kon salense kuwi. Kuwi kon salense kuwi. Derajate aceple kok ngembali marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Kaka Prabu. Piye, Yai? Kula suwun kanthi sanget. Iya, piye? Setyaki aja mepet-mepet. Iya, ngestakaken dawuh. Setyaki aja basa, kowe ngerti ora? Sinten? Kene nyedhaki tak kandhani. Wedhus. Regane piro Setyaki, Gus? Kok iso dadi kaya ngono? Wis, kowe aja melu-melu Setyaki. Piye, Kresna? Aku manut sabdane Kyai Prabu Ndorowati. Munggo kepiye? Apa yang kita tindakake? Kaka Prabu, sak menika kula suwun panjenengan wangsul kados wingi wuni. Lho. Maklur su? Maksud lu? Weh, Kresna wis paham kata-kata modern. Kresna wis ngerti kata-kata modern. Aku nek ora tok warai ora bakal kaya kene. Ayo Salin. Salino. Lek Salin piye? Aku lek dandan piye ora ngerti. Ngerti-ngerti dadi kaya ngene kok kon Salin. Iki aku ora adoh kok iso dadi kaya ngene iki Kresna. Lho, sing gawe kowe sapa? Anu. Putramu. Ngrandu Kumbul. Bambang Antasena. Antasena Setyaki ontene. Lho iki ngestaken dawuh. Setyaki wonten dawuh. Antasena kok rene ngestaken dawuh. Antasena, piye Pakde? Kowe apa sing gawe Bagong kaya ngono kuwi? Heeh. Ayo dibalekke. Antasena aja dibalekke rung rampung li nyambut gawe. Urung-urung wis kon balekke iki ora cocok karo sewane. Sik menengo, Gong. Aku lagi rembugan. Balekke Antasena, Antasena balekke. Menungso ora tatanan jebul kowe sing gawe Bagong wujud kaya ngono kuwi. Nek ora tak ngenekne ndak Pakde mentolo karo ponokawan. Iki ponokawanmu. Kok dadi Pakde kok mentolo karo ponokawanmu? Mergo aku mbelani Nyi Prabu Ndorowati. Ya Prabu nyilai pustaka James Lima Sada Bagong nyebutake pustaka James Lima Sada. Ming takon ngalah kok ora gelem. Dapure batur kok ora gelem ngalah. Antasena? Piye Pakde? Minggir jangkae kae. Ya nartok jangkah jangko. Lho kuwi malah Antasena mbombong kuwi Antasena. Antasena. Piye Pakde? Kowe aja kaya ngono to, nggawe geger iki. Ya wis ben. Terus karepmu kuwi diganti. Diganti sapa? Lho, diganti Bagong. Yo Pakde yo ganti yo. Waduh, ciloko iki aduh. Iki aku nek iso aja tok ganti, aku tak mulih nang ngomahku tak gandrung karo garwaku. Baladewa gandrung, Baladewa gandrung, dengkulmu mocot. Dengkulmu kuwi sing mocot. Wis. Wis senengane ayo Ndara.
Woi lah dal. Halo. Wong edan dapur kaya ngene kok Malik Baladewa. Weh, nek nang gleleng to. Antasena. Piye? Lelakon iki piye, Kir? Sejatine lelakon iki aku mau entuk critane ponokawan, heeh. Yen to bab anu kakekne Semar loro. Lho. Semar loro? Iya, Bagong sing ngomong ya, Gong. Heeh, iya anu nggih. Terus sisane bisane Semar kuwi waluya Darmono Temajati kudu nganggo dirawuhi Pandhawa 5 cacahe ning Pandhawa pun geseh. Lho geseh piye? Pustaka Jamus Klima Sada diasta sinuwun Darawati. Kose, aja ngarani aku mergo aku ora nggawa. Nggih, kula ngertos. Sampeyan nuwun sewu, kudune iso ngematke nek ngamarta niku wonten srengenge kembar. Iya, aku ngerti. Nggih. Ora utak mak rada ngarep ngene. Ora omongane ngecangklang nang kene. Yo. Wah edan kowe iki jan karo sapa-sapa sia-sia. Ah, terus dadi geger wose Pustaka Jamus Klima Sada diasta Ratu Darawati mbuh sampean mbuh dudu sing mbaku sing gawa Ratu Darawati. Gusti, sing gawa ki Ratu Darawati tenan. Eh, ana nyatane dhek ora ngaku kok Koko Prabu. Kula wonten pundi papan menika mboten nate pisah kalian Setyaki. Mila menawi tanpa Setyaki menika tegesane sing ngrayi Darawati. Lah aku mengko ora ngamatke Setyaki melu apa ora. Wah, lah nek ngono panjen Pustaka Jamus Klima Sada ilang saka negara Ngamarta digawa maling agung nang wujud Nata Darawati. Lah menika. Menika ingin dados tok sumbering perkawis. Mongko menika dipun betahaken dening Kakang Semar kinarya ngusadani dhateng grahipun Kakang Nayantaka. Pun nek ngonten niku pripun kula tak takon. Ngene wae. Kowe karo kancamu sapa? Petro. Petro nanti? Tru. Hmm. Nene Tru? Ya. Ana dawuh saka Sinuwun Darawati. Dawuh napa Sinuwun? Kowe karo aku bali nang Karangkadempel. Lah mengki nek bapak takon para Pandhawa, mengko aku sing wangsulan, aku tak tilik karo bapakmu. Malah perkara iki mesti ana ngembet sarta gandeng jenenge karo Kakang Semar. Oh nggih. Wis, ora karo Pandhawa ora apa-apa. Ning aku tekan kono, mergo aku ngerti lambe atine bapakmu. Oh nggih, siap matur nuwun. Setyaki, wonten timbalan. Kowe tak tinggal nang kene ya. Lho iki ngestaken dawuh. Kok ora Bumandura kepareng kula nggalang mripun wonten garing Ngamarta. Yo, manut. Antasena Ngamarta jaganen. Aja nganti ana trubusaning satru telik Mangindra Jala ingkang marajal saka Slasraning Garu. Yo, Pakde ngestrake dawuh. Petruk Bagong karo kaya budal nang Karangkadempel. Monggo sinuwun kula jaken rada tentrem ati kula semarenten sing nileki nggawa napa-napa mampir tumbas jeruk. Yo.